cekelnya. Loh. Rentang ini kabe. Di. Wah, temenan iki, Di. Sampe gedene iki, Pak. Tak apa mas, hidung-hidungan ya. Kecer. Foto. Thank you.
apik Mas, berene Mas. Ora apa sing ngene, nanti tak iwake. Fish on. Sengaran kok ngene ah. Kemarin nek ngene iki piye? Mbok amu undang, mbok amu, mbok amu undang. Aduh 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 aduh. Waduh, duh, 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 duh. Ya Allah, pasti kadang kol. Kecekle. Loh, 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 loh. Jerah rawani dhewe. Ndih, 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 mukake. Ndang cepet. Loh, nek wae apik ngono kok. Ora mung wale Mas, gosong.